salaman sik. Nganti setengah telu bisa mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi. Pesawat delay ya yang ya. Delay Pak, delay. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk ho. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendina lho Pak. Nah, salaman sik. Nah, ngono kae. Nggih, pripun Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho Pak. Heh? Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku dune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe cah loro. Kowe do karemu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok Pak. Kok nganti setengah telu bisa mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay Pak, delay. Telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, Nganti Pak Kangko ki yo Halo gone Pak, Pak kurang. mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh iya lagi tekan kono iki Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, miskom. Jam 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Ya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendina lho Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning besok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah-marah. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mong gegujonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwijo laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu, matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho Pak. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik. Matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan. Pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho. Wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Nyeluke ibu ini kan mamah lho. Lah, Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kare niken pun pacaran apa dereng? Mbuh, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya
kakak adik. Ah niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Budwi ya ngono. Budwi iki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM iki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ya. Kita juga ATM. ATM nya apa? ATM. Adik tapi nesunan. Oh iya. Sesuai. Iya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, Apa tejane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Heeh, ya iki dadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi iki Niken ya. Iki tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Bisa ngecrit. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lha niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya.